edisi wong gabut ini kan subuh-subuh kurang subuh ya wis nuk pasar cukir saiki wong gabut melaku menjajal jalan kaki ke Gunjang dari Njuwit ke Gunjang guys. Lo ngelak petok aja di sakno yo. Soalnya biasa elek kan wong melaku iku malah dikira wong edan. Apa gak dikira wong genting ya? Nek gak ngono dikira wong purik. Lah wong olahraga, trekkinge melaku tapi gak gawe sandal, gak gawe sepatu lo. Lah. Nek jalan-jalan iku paling gak iku niku ngejak kanca rek ojo dhewe. Ya. Lek dhewe siji, nek kon bojo dikira purek karo bojomu. Oh nek kon duduk wong kene ngono lho. Makanya jalannya berdoa. Nah. Dadah dulu. Rute terakhir kita sampai di CFD. CFD lapor ya, ya biasa lek CFD ku jelas gak olahraga. Golek emplok-emplokan. Oke, sip. Gerakan cepat. Gerak cepat. Hajarnya tangan ya, tangan ya. Oke. Lah, iki dan bun apa? Sandi. Di pamuk lembun iki ngelembun. Yo tak lakokno ya. OTW mulai, guys. Saya tekan babatan. Tuh, budale semangat mulai nih. Roto delosor. Tuh, sekilas wes. Info endorse running shoes ya. Guys, sudah sampai rumah. 8 kilo budal mulai duet Gunjang. Dan wis kesele sikil-sikile sampai iki panase aspal iki saiki jam 09.00 paling ya. Songo apa jam 10 iki? Lho jam 08.55. Okelah. Trekking hari ini jaya-jaya wong gabut.